garwane wong liya. Yo rasa deg-degan yo, rasa deg-degan. Nggih, maksude dereng medal ketesuk. Lah niki kali sinten? Mboten tau pethuk Mbak Intan. Mbak Intan. Elok wae. Mboten tau petuk Mbak Intan. Pethuk momoro wis loro bene. Nggih niki pupung longgar salaman karo sing duwe sawah 7 pathok. Masyaallah. Nggo mriki. Ajeng nggih napa niku akeh. Nggih tukon bensin. Monggo Pak niki kabele cendhek. Engko nggih tuku susu ya kena. Nggih niki sing duwe sawah 7 pathok. Monggo Pak, mbok menawi badhe nyanyi. Nyanyi napa nyanyi? Oh kak kowe ae, Nyanyi napa nyanyi? Yo karo dilebokno Mbak Intan. Oh, lah tenan to, lah. Masya Allah, alhamdulillah. Matur suwun nggih, Pak. Niki lagune napa, Pak? Manut. Nggih manut mengke Nggih. nggih dibablaske telingsingan. Dalane Anu Pak mboten sekat. yo ayo ora apa-apa maju iki kesempatan do panen. Sabar riyin Mbak Riri. Sabar riyin. Mengke jenengan kula TF mawon. Khusus Mbak Riri mengke kula TF. Transfer nggih. Niki gak nyuwun lagu ikhlas niki. Alhamdulillah. Nggak dilebokno, Mbak. Piye ki mau, Pak? Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dasar hatiku Nggih dibablaske telingsingan, Cok. Persiapan sing gadah proyek Mas Kasino persiapan diparani aya-aya jarene wong wis mangkat lunga dienteni aya-aya jarene wong wis teko kono ayo lebokno Mbak Intan. Monggo Pak Gandil. Warna-warna pandhawane nadyan durung ketemu dhewe duga-duga pamuwuse trima wurung samene wae Mas Kasino kabele dugi mriku mboten iso. Mengke ditransfer mawon. Nika sing Mengke gadah dikei rekening listrik. sing gadah proyek. Oh. Proyek napa, Pak? Proyek bangunan. Oh, nggih. Jos. Yo
Nggih digarap rong pupuh to. Nggih kantos Mbak Riri. Kantos Mbak Riri. Engko entuk bagian sampean. Diparani aya-aya jarene wong wis teko kono. Dienteni aya-aya jarene wong wis teko kono. Wong yen ora kebeneran anane tansah katon suwon. Wong yen pinuju tringsingan anane Mas Gandil mong tansah sujana. Warna-warna pandhawane nadyan durung ketemu dhewe. Duga-duga pamuwuse trima wurung sakmene wae. Mbak Riri, Dalem Mas Gandhi. niki nembe prihatin. Napa nih? Pari do ambruk. Walah, lah yo awake dhewe melu ambruk wae, Mas. Nggih angger dibayar sore bengine ambruk. Alah. Dadi dibayar sore bengine ambruk, bayare esuk wae, Mas. Jenengan ki kok yo Nggo masuk.